Bismillahirrahmanirrahim. Ma'iklan saking Anas bin Malik radhiyallahu pemridani sinten Allah Gusti Allah anhu saking Sayyidina Anas bin Malik anna rajulan sesungguhnya wong lanang iku ata wis nekani sapa rajul annabiyya iku si Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala muqaddika sapa rajul ketika ini sesungguhnya ingsun iku uridu ngersakaken sapa ingsun safaron ing perjalanan fa'ausi mongko kula aturi paring wasiat panjenengan ni ing ingsun. Faqala muqaddika sinten Gusti Nabi lahu marang rajul ngendikane fi hifdzillahi iku tetep utawi sira fi hifdzillahi iku tetep ing dalem pangreksane Gusti Allah wa fi kanafi lan tegese ing dalem pangreksane penjagaane Gusti Allah. Zawwada muga-muga paring bekal zawwada muga-muga paring bekal ka ing sira sapa Allah Gusti Allah at-taqwa ing ketakwaan wa ghafar lan paring ngapura sinten Allah dzambaka ing dosane sira wa wajjaha lan mugi-mugi ngadepaken sinten Allah ka ing sira lil khairi marang kebagusan haisu ing dalem endi-endi nggon haisu ing dalem endi-endi nggon kunta ana sapa sira au ainama utawa endi-endi panggonan au ainama utawa ing dalem endi-endi panggonan kunta ana sapa sira. Syakun utawi kalimat iku syak fihi ing dalam kalimat sapa rawi dipun criosaken dipun riwayataken saking Sayyidina Anas bin Malik enten setunggal tiyang badhe melakukan suatu perjalanan safar lajeng terus sowan dhateng Gusti Nabi. Kebanyakan para sahabat memang seperti itu, menawi badhe melakukan suatu perjalanan langkung rumiyin manggihi Gusti Nabi nyuwun saran, nyuwun nasihat, nyuwun donga saking Gusti Nabi, utawi setidaknya mereka itu ingin memandang wajahnya Nabi sebelum mereka berpisah dengan baginda Nabi. Soalnya Gusti Nabi para sahabat itu biasanya pun gelo enten geloni manah menawi kesah teng pundi kok sadurunge kesah kok boten ningali Gusti Rasul rumiyin. Nggih kirakan ningali wekdal Gusti Rasul dados imam utawi ningali sak kelebetan wajahipun Gusti Rasul utawi Gusti Rasul sedang bagaimana ngoten. Sing jelas para sahabat niki mereka ketika melakukan suatu perjalanan yang jauh berhari-hari, mereka sebelum melakukan perjalanan langkung rumiyin sowan dhateng Gusti Nabi. Wa imma nyuwun nasihat, wa imma nyuwun wasiat, wa imma nyuwun donga. Setidak-tidaknya sebelum mereka berpisah dengan Gusti Nabi sempat memandang wajahipun Gusti Nabi. Dados Abdullah bin Rawaha ini semerap bilih piyambakipun dihadapkan sebagai pasukan perang melawan tentara Romawi yang kekuatannya luar biasa, dan piyambakipun pun merasa bahwa saya kalau perjalanan ke Romawi ini sudah bisa diperkirakan abot boten wangsuli tinimbang wangsuli. Kasare boten lebih berat nanti saya pulang tinggal nama daripada saya pulang dengan jasad badan saya. Sudah merasa diri ini adalah peperangan terakhir saya. Maka dia pun mempunyai pemikiran, aku duwe jaran. Sing jaranku iki sok melayu ning banter tak congklang banter. Aku engko tak budal kari-kari ae. Maka dia izin kepada teman-temannya, sampean budal dhisik aku kok mari Jumatan. Lha kok sampean keri? Aku kepingin ningali wajah Rasulullah untuk terakhir kalinya. Barangkali saya nanti syahid di medan perang sana. Saya ingin memandang wajahnya Rasulullah dalam
khutbah Jumat dan saya ingin mendengarkan khutbah yang terakhirnya Gusti Nabi. Niki Abdullah bin Rawaha kata seperti itu. Termasuk yang niki nyuwun datang Gusti Nabi supados paringi wasiat, dipun paringi nasihat, dipun paringi donga. Maka Nabi sanjang fi hifdzillah wa fi kanafihi. Ya wis, muga-muga sampeyan selalu di dalam penjagaanipun Gusti Allah. Mugi-mugi sampeyan selalu di dalam perlindunganipun Gusti Allah, dan mugi-mugi Gusti Allah memberikan bekal kepada sampeyan berupa bekal ketakwaan. Fa inna khairaz zati taqwa. Sebaik-baik bekal adalah ketakwaan. Lan mugi-mugi Gusti Allah memberikan ampunan dosa panjenengan, sehingga sampeyan melangkahkan kaki ke tempat mana sampeyan melakukan safar, maka di situ adalah tempat di mana sampeyan diampuni dosa-dosanya. Wa wajjahaka lil khairi haitsu kunta au aina ma kunta. Lan mugi Gusti Allah selalu menghadapkan kepada kebaikan dimanapun sampeyan menuju suatu perjalanan. Donga niki penting. Donga supados kemanapun kita pergi, kita akan menemukan kebaikan dan kebaikan. Ciri khasnya orang-orang yang soleh, ciri khasnya orang-orang yang beriman, itu adalah dimanapun dia pergi, tujuannya kemanapun, selalu menemukan kebaikan dan kebaikan. Umpami kesah teng kampung yang limpu teng luar Jawa miko, maka yang dicari pertama kali adalah masjid teng pundi, langgar teng pundi, musola teng pundi. Sing pertama kali dipun pados niku tempatnya berkumpulnya tiang-tiang Islam negeri itu pundi. Jadi Gusti Nabi mengarahkan doanya kados ngoten niku, wa wajjahaka lil khairi haitsu kunta. Dimanapun engkau menuju, kemanapun engkau berada, kemanapun engkau pergi, semoga Allah selalu menghadapkan kamu kepada kebaikan dan kebaikan. Itu Gusti Allah selalu menghadapkan kamu dengan kebaikan dan kebaikan dimanapun tujuan kamu pergi. Iki napa niku dungane Gusti Nabi kados ngoten niku. Sehingga napa niku kita niki nggih dianjurkan menawi badhe kekesan tembi mempunyai niat dalam hati, apapun kemanapun kita pergi, maka semoga mugi Gusti Allah selalu menghadapkan kita kepada kebaikan dan kebaikan. Wayang bagilan prayoga ida istaudaa ing dalem nalikane amrih nitipaken sapa musafir Allah taala ing Gusti Allah taala ma ing perkara yukhlifu kang ninggalaken sapa musafir ing ma ayastaudia ing yen to amrih nitipaken sapa man sapa musafir al jam'a ing sekabehane wala yufassisu lan ora nentuaken sapa musafir. Faqad ruwiya maka teman-teman den riwayataken apa anna Umar sesungguhnya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu nglindari sinten Allah Gusti Allah saking Sayyidina Umar. Iku kana ana sapa Sayyidina Umar iku yukti paring sapa Sayyidina Umar annas ing manungsa atau yahum ing pira-pira peparingi annas. Itu madaan ja'a teko ing Sayyidina Umar sapa rajulun wong lanang wa ma'ahu kang iku tetep sertane rajul ibnu utawi anak lanang lau kedune rajul. Pakola moko ngendika lau marang rajul sapa Umar Sayyidina Umar ngendikane maroaitu ora ningali sapa ingsun ahadan ing wong suwiji asbaha kang luwih nyerupani bi ahadin kelawan wong suwiji min hada saking iki kelah ibnun bika kelawan siro. Fakola moko ngendika lahu marang Sayyidina Umar supaya rajul wong lanang ngendikani muhaddisu nyeri bakal critakaken sapa ingsun ka ing panjenengan anhu saking ibnu ya Amirul Mukminin duh Amirul Mukminin bi amri kelawan perkara ibnu. Ini sesungguhnya ingsun iku aratu ngersakaken sapa ingsun an akhruja ing yen metu sapa ingsun ila safarin marang perjalanan.
Wa ummuhu lan utawi ibuke ibnun iku hamilun kang hamil bihi kelawan ibnun. Faqalat mongko ngendika sapa ummuhu, takhruju ana to metu sapa sampean sapa panjenengan, wa tad'a lan tinggal sapa panjenengan ni ing ingsun ala hadil halati, wa tad'u lan tinggal sapa panjenengan ni ing ingsun ala hadil halati ing atase iki kelah tingkah. Fakultu mongko ucap sapa ingsun, astaudiu amri nitipaken sapa ingsun Allah ing Gusti Allah ma ing perkara fi batnika kang tetep ing dalem wetenge sira. Wa kharajtu mongko miyos sapa ingsun sumangga kari-kari kodamku rawuh sapa ingsun. Fa idan mongko ing dalem nalikane kodamku iya utawi ummu iku kot mata, teman-teman wis mati sapa ummu. Fajalasna mongko lungguh sapa kita, natahaddatsu halin cerita-cerita sapa kita. Fa idan mongko ing dalem nalikane jalasna narun utawi geni ala kobriya iku tetep ing atase kuburane ummu. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun lil kaum marang kaum, ma iku apa hadin naru utawi ikilah geni. Faqalu mongko padha ngucap sapa kaum, hadin naru utawi iki ikilah geni iku min qabri fulanata saking kuburane fulanah. Naroni hali sapa kita ha ing nar kulla lailatin ing dalam saben-saben wengi. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun, wallahi demi Allah, innaha sesungguhnya fulanah iku kanat ana sapa fulanah iku la sawamatan yakti wong wadon kang akeh kuwasane. Qawamatan tur wong wadon kang akeh salat wungine. Fa khattu mongko ngalap sapa ingsun al-miwala ing pacul hatta sehingga intahaina dadi tutup sapa kita ilal kubri marang kuburan. Fa khafarna mongko ngeduk sapa kita. Fa ida mongko ing dalem nalikane khafarna sirajun utawi lampu. Wa idaran ing dalem nalikane khafarna hadal ulamu utawi iki kilah bocah yadubu halikan berangkang saka bulan. Fakila mongko den ngendikaken li marang ingsun, ngendikane inna hadihi sesungguhnya iki kilah wadiah perkara kang hadir iku wadi'atuka titipane sira. Walau kuntalan namun ono sapa sira iku istaudakta amrih titip sapa sira ummahu ing ibuke gulam lawajatta moko yakti nemu sapa sira ha ing ummahu. Kala moko ngendika sapa ummahu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dari sedan Allah Subhanahu anu saking Sayyidina Umar ngendikane lahwa yakti utawi ibun iku asbahu wong kang luwih nyerupani bika kelawan sira minal ghurabi tinimbang saking serupane manuk gagak bil ghurabi kelawan manuk gagak kang meneh. Imam Ghazali sajak pilih menawi kita niki ndonga terutama doa ketika kita akan melakukan perjalanan, maka usahakan doanya itu doa yang syamilul jami, doa yang merangkum semua perkara. Boten namung gunakan tiang sunggal, tapi sing sunggal boten ditundungaken boten. Ayastaudia al jam'a, dungaaken nitipaken datang Gusti Allah semuanya. Ya bojo, ya anak, ya omah, ya bondo, ya sembarang kalir dipun pasrahaken, dipun titipaken datang Gusti Allah. Walau yukhasisu boten nentokaken wis li kelompok sing tak tutupno nang Gusti Allah liyane iku terserah kulo wis. Boten kenging ngoten niku. Anake kabeh 6 wis li sing paling baru tak titipno nang Gusti Allah wis. Tak pasrahno nang Gusti Allah, tak doa nang Gusti Allah.
bali itu nih terserah kuno urusanku. Betul asal ngoten niku. Niki enten satu riwayat, walaupun sebagian mengatakan riwayat ini riwayat yang dhaif, tetapi Imam Ghazali ketika menceritakan kisah ini di dalam kitab Ihya, ini menunjukkan diri Imam Ghazali meyakini kebenaran cerita ini. Kita nggih manut Imam Ghazali mawon, manut para wali ini Gusti Allah. Ketika para wali-wali ini mengatakan suatu perkara, kita menyaksikan, meyakini bahwa kebenaran ada dalam keyakinan mereka. Dipun criosaken pada zaman Sayyidina Umar. Ini Sayyidina Umar niki menawi angsal ghanimah saking peperangan-peperangan, maka dipun dumroto datang seluruh penduduk Madinah, makin nek luwih-luwih dipun sebarakan datang penduduk lintune Madinah. Tasik luwih malih dipun sebarakan datang kota-kota di luar Madinah, di luar jauh daripada Madinah, dibagi teng Yaman, teng Syam, teng Mesir, teng Basra, teng Kufah. Niki kebiasaan Sayyidina Umar ngoten niku. Sing penting pokoknya wong Islam keduman roto apa pembagian daripada ghanimah iki wis Sayyidina Umar mboten mundhut napa-napa. Suatu ketika nanti angsal ghanimah antara lain berupa bongkahan-bongkahan minyak misik. Minyak misik niku biasanya sakjane dicampur kalian minyak itu berupa beku, napa niku misik sing beku. Biasanya pun misik sing beku, darah beku, makin dipun paringi minyak khusus sehingga saged mencair. Iku dipun keranten niku ghanimah bagiane Sayyidina Umar, dipun paringaken Sayyidina Umar. Nah, maka ranten itu bagiannya Sayyidina Umar, maka garwani niki mencoba untuk menimbang. Kula timbang rumiyin pinten bobote minyak misik yang membeku niki. Namanya minyak misik awis saestu lebih mahal daripada emas. Begitu melihat istrinya itu memegang bongkahan misik niki, dipun dukani kalian Sayyidina Umar. Sampeyan aja mutik-mutik iku. Lho, kula namung nimbang mawon gak muniku. Ini minyak misik yang kita ambil manfaatnya adalah baunya. Dan saya sendiri masih belum meyakini apakah minyak misik ini bagian saya atau bagian orang Islam yang lain. Sampai kados ngoten niku. Suatu ketika Sayyidina Umar membagi-bagi ghanimah. Tiba-tiba datang seorang laki-laki dengan anaknya, termasuk bagian orang yang mendapatkan jatah ghanimah. Tahu datang majelis Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kula mundhut ghanimah. Lho iki sapa iki? Iki putra kula. Kaget Sayyidina Umar. Kaget nopo? Ningali bilih tiyang niki anaknya serupa betul kalian bapaknya. Maraitu ahadan asbah bi ahadin min hadzalika. Saya belum pernah melihat seorang anak yang betul-betul serupa dengan bapaknya selain kamu dengan anakmu ini. Pokoknya betul-betul mirip wis. Sak dedek-dedeke, sak rupa-rupane, sak dhuwur-dhuwure niku sami santen pun, sak gaya bicaranya, sak suarane niku swantene pun sami. Sampai saya dengar kaget, ada kok bisa seperti ini. Saya memang banyak melihat seorang anak serupa dengan bapaknya itu banyak, tapi yang seperti kamu betul-betul serupa belum pernah saya lihat. Iki bagaimana sih kok bisa mendapatkan anak kok sangat-sangat mirip dengan kamu? Oh ngeten Sayyidina Umar, kula bali criyos teng panjenengan akhwal larini. Oh iya, ngeten. Zaman rumiyin kula niki nate badhe kesah angsal perintah kula niki dikengken tumut pasukan fisabilillah. Kula angsal perintah dikengken dados tentara Islam yang fisabilillah. Zaman itu nek teng beberapa surahnya hadis niku zamane Sayyidina Abu Bakar. Kula dipun termasuk dipun
dipun catat sebagai anggota tentara Islam yang ikut fisabilillah memerangi orang-orang murtad. Nah, wekdal niku istri kula niki hamil. Istri kula niki hamil besar. Maka kula pamiti. Dik, kula pamit aku katene perang. Nanti katene perang fisabilillah. Kapan mulai yonggo? Wa imam mulai sehat sempurna, wa imam mulai tinggal nama to. Maka terus istri faqala takhruju wa tadauni ala hadil hala sampean kok tego. Sampean kok tego ninggalkan kula dalam keadaan kula hamil besar ngeten iki. Maka yang jalur sanjang ya wis astaudiullah ma fi batnika pun ojo kuwatir. Astaudiullah, saya menitipkan kepada Allah anak yang dalam kandungan ini. Terus dia pun nang donga, ya Allah kula titipaken pasrahaken dhateng panjenengan anak yang dikandung oleh istri saya ini. Mboten mengatakan ya Allah kula titipaken dhateng panjenengan istri kula anak yang dikandung ini. Kula titipaken griya kula pasrahaken mboten. Dia hanya mengkhususkan kepada anak yang dikandung itu. Mboten menitipkan ibunya, mboten ya Allah kula pasrahaken istri kula dhateng panjenengan mboten. Namun masrahaken anake mawon. Selanjutnya saya keluar dari rumah menuju medan peperangan bersama dengan pasukan Islam yang lainnya. Tak berapa lama kemudian peperangan selesai, sumangodamku dan saya kembali ke rumah. Begitu saya kembali ke rumah, ternyata istri saya sudah meninggal dunia. Istri saya yang saya tinggal ketika hamil itu ternyata meninggal dunia. Zaman dulu ini dereng ngeten. Napa niku pos dereng ngeten. HP telepon mboten enten. Sehingga istri pun wafat mboten semerap ya Mbak Ibu, tidak tahu mau di medan perang sibuk ngurus peperangan. Maka begitu mendengarkan istrinya, mengetahui istrinya wafat, maka piyambakipun fajalas nana tahaddasu. Maka piyambakipun silaturahmi utawi moro tengguyane derek-dereki. Cerita-cerita ya apa bojoku mati ini ya apa mati babaran apa ceritane mati ini. Nah, ketika di tengah-tengah omong-omongan iki istrine niku meninggal dunia dalam keadaan kandungannya masih di perutnya. Akhirnya dipun kubur sareng-sareng kalian kandunganipun. Dan orang-orang yang menguburkan tidak pernah merasa bahwa niki yang niki hamil besar boten kroso. Tidak menyangka bahwa di dalam perutnya orang yang perempuan meninggal ini orang bayi ini boten semerap. Maka nalikane cerita-cerita kalian tunggu teparuni dari bagaimana kejadian meninggalnya istri saya, tiba-tiba faidan narun ala kubriha. Maka tiba-tiba ada api memancar. Api ini geni muruk saking kuburan. Maka kula takon dateng rencana lho, kok iku? Api dari mana itu? Maka jawabe rencana hadin naru min qabri fulana naru aku lalailatin. Geni iki tiap malam memancar dari kuburannya fulana binti fulan yo bojone sampean. Semenjak kami menguburkan jasadnya istri panjenengan, tiap malam kami melihat api memancar dari kuburan istri panjenengan. Maka kagetnya, lho kok ngoten nggih? Padahal istri kula niku demi Allah, tiang sing ahli poso sunnah, tiang sing ahli sholat tahajud dalu, kok iso ono geni di kuburane? Ada apa ini? Maka yang niki penasaran malam itu juga mengambil pacul, dipun pundut pacul, terus kesah datang kuburan. Waktu itu masih memancar geni saking kuburan istri ini. Langsung digeduk kuburan itu kali yang jalan ini. Digeduk pertama, terus kedua, sampai kepada nopo niku